bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat mo dadi dewa. Bapak ki nek durung dadi dewa kae nang kayangan paling dhuwur. Kae bintange ten. Saiki kok iso ngono iki bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek sungken. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Boyo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane. Duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lu tenan aku ora goro, ya, Tru. Balik ngono. Saiki ngene, aku wis kesel iki wara iki. Sermu piye aku tak takon. Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Nantang petengan, wah santai tenan wae. Tak leboni linggis, tak leboni besi, tak leboni paku, tak leboni saking besi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh disandir kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo iblis, ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa diteter sebelum kekuatane Bagong. Oke, ora nek kene papane wong nek metu Jawa. Gelandang negara kene ati. Ayo